Kembang turi cara mriki sih napa? Wonten, teng mriki wonten. Ndak ada. Ya Allah. Lho kembang turi teng mriki niku mboten wonten. Wonten. Pundi-pundi? Wono. Tasih wonten kembang turi, tasih wonten bayem sing saged dirambani. Bahkan tiang pati niku pring mawon dipangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Liridhaillah wa bi syafaati rasulillah ala hadhihi niyah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Amin amin ya rabbal hadratal mutaramin wal mukarramin. Wonten ngersanipun sedaya para alim, para ulama, para bapak yai, para ibu nyai, sedaya para sesepuh, para bini sepuh, para aji sepuh, para haji, para hajjah ingkang rawuh niki sedaya insyaallah calon haji, calon hajjah. Didongakno kaji ling muni amin sing kompak. Calon haji, calon hajjah. Sing rawuh sedaya niki calon-calon jenazah. Nggih. Setunggal kalih tiga sekawan gangsal. Ada yang ketinggalan? Mboten. Matur suwun nggih. Nggih. Susu. Ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki ndelalah nembe Jawa. Salah satu doa yang insya Allah akan diijabah adalah doa ketika turunnya hujan. Mugi-mugi kanthi Gusti Allah nurunaken rahmat dumateng kawula panjenengan siang punika. Donga sareng-sareng kula jenengan diparingi kesempatan saged ziarah Mekah, Madinah. Amin ya rabbal. Pertanyaane kula ampun wonten duwite napa dereng? Lah kepengin mriko napa mboten? Pengen, kira-kira nek kepengin kedah wonten artone napa mboten? Ora kudu. Loh, ndak. Siapa tahu panjenengan saged teng Mekah Madinah jalur gratisan. Purun. Mula muni amin ngoten mawon lho nggih. Dongane sing kenceng siapa tahu. Kula sekeluarga umroh teng Mekah Madinah niku alhamdulillah gratis.
Nggih, dari Indo siar. Mulane jenengan le ndonga kenceng, ala Bu Alif, aku ora ono duwite. Arep mangkat Mekah Madinah nganggo duwite sapa? Iso dienggo urip bendina bewes alhamdulillah. Jangan putus asa. Rezeki niku min haitsu la yahtasib, dari arah yang tidak disangka. Baik kula niku nggih sami Bu. Baik kula niku berangkat haji niku sama sekali mboten bayar 0 rupiah. Lewat jalur napa niku Bu Alif? Dikajekke tiyang sing sugih. Wonten wong sugih duwite turah-turah. Saking turah-turahe bingung duwite arep dienggo ngapa. Akhire pados endi nek ana guru madrasah sing dereng nate berangkat haji, rene aku doi tak kajekne. Siapa tahu panjenengan yang hadir pada siang hari ini termasuk orang-orang pilihan ingkang saged berangkat Mekah Madinah lewat jalur gratis. Pengen apa mboten? Kira-kira penak bayar dhewe napa penak dibayarke? Penak kabeh. Sing penting saged dugi mriku. Allahumma sedaya para tokoh masyarakat, tokoh agama. Pripun ketrocoan? Nggih, monggo mriki maju, Mbak. Kelas nggih. Monggo. Boten napa-napa. Monggo donga kalih kula sareng-sareng. Derek kula nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban. Nah, cuacanane seperti ini lanjut napa sampun? Saestu niki kula lanjut, jenengan siap teng mriku. Wis jenengan teng mriku padha ketampone. Ketampon niku nek cara mriki napa nggih? Apa-apa? Sami nggih. Kena banyu udan niki nek cara tiyang pati ketampon. Nek cara jenengan sami. Nah, jenengan lenggah teng mriku nggih ketampon, kula teng mriki nggih sami ketampon. Untung wedake niki mah nganti luntur. Lah wedake jenengan nganti luntur napa mboten niku? Ala ya Allah. Seluntur mboten napa-napa alhamdulillah. Sedaya para tokoh agama, tokoh masyarakat wonten desa apa ini? Werlu apa? Weru Krasan Bandungan ingkang kula hormati ugi kula mulyakaken. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Gus Labib ingkang kula wau sampun paring mauidhah hasanah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya angsal ilmu ingkang manfaat barokah. Derek dawuhipun panjenenganipun Gus Labib, Allahumma amin ya robbal. Sedaya imam masjid, imam mushola, takmir masjid, pengurus mushola, pangapunten menawi mboten dalam sebataken setunggal-setunggal ingkang kula hormati ugi kula mulyakaken. Ugi dumateng kepala desa rawuh nggih panjenenganipun Bapak Bagawat selaku kepala desa beserta seluruh perangkatnya, seperangkat alat sholat dibayar alhamdulillah sah, termasuk RT, RW, BPD semuanya yang saya hormati dan saya muliakan. Panitia sedoyo ingkang derek menyengkuyung acara pada hari ini mboten dalam sebat setunggal-setunggal sedaya mawon ingkang kula hormati ugi kula mulyakaken. Tidak lupa juga grup hadroh, grup qasidah apa namanya? My Devi dari dari rumah. Mugi-mugi tambah laris, tambah manfaat, tambah barokah. Sing paling penting muga-muga istiqomah. Allahumma. Para rawuh sedaya Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Sepindah najano niki diparingi jawah, kaula ngajak panjenengan sedaya tetap syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahi rabbil.
Kathah sanget donga kawula panjenengan ingkang sampun diijabah. Kathah sanget penyuwunan kawula panjenengan ingkang sampun diijabah. Leres napa mboten? Ilingono jamane kula jenengan tasih perawan. Niki sing rawuh perawan napa pun payu sedaya niki? Campur. Perawan ada, yang sudah laku juga ada. Lah yang randa mana ngacung? Mana rondo ngacung? Bodoh, ayo ngacung. Setunggal kali 3 sekawan gangsal 70 telu 140. Ya Allah, rondo kene kathah sanget nggih. Alhamdulillah. Halo, ayo diemot-emot zamane kula jenengan tasih perawan. Lendonga teng Gusti Allah, ya Allah. Kula niki umure pun 29 tahun Gusti. Dadi perawan tuwa ngono ora penak mergo dirasani tangga. Nggih napa mboten? Mbok tulung Gusti, nek ana wong lanang siji tulung paringno kula. Arep kuwi duda, arep kuwi Joko, ora apa-apa, sing penting aku duwe bojo. Lah daripada dia mong tangga, mbon diparingi. Tapi jenenge menungso niku pun diparingi rezeki kadang tasih kurang syukure. Lho barang wis duwe bojo yo ndonga maneh, ya Allah, aku iki ngono wis nikah 2 tahun Gusti, tapi kula dereng gadah keturunan. Mbok tulung ya Allah, paringi kula anak. Mbok tulung kula niki didamel meteng Gusti, meteng. Lampun meteng ngono ya isih protes malih, anake lahir, ya Allah kok anakku pesek. Tesih kirang syukure, lho men diparingi anak lho Mbah nggih. Ngono ya njaluk maneh, ya Allah kula bojo pun gadah, anak nggih pun gadah, tapi sing jenenge omah-omah ya Allah niku nek dereng gadah griya piyambak rasane wonten sing kirang. Tanah Gusti, omah Gusti, lho ya pun diparingi omah, diparingi tanah, diparingi sawah, tasih ngrasa kurang, ya Allah tanahku mok sempit, kurang gede ya Allah, duit nggo tumbas malih. Lho niki contoh piantun sing boten saged syukur. Mula Gusti Allah ngemotaken wonten Al-Qur'an, saya bacakan ayatnya niki jenengan sedaya nderek jawabi Allah. Ngoten nggih? Cuma kesepakatan saja kersane kompak. Jenengan nderek buntute kula. Buntut niku menawi Magelang bahasane napa? Apa? Buntut itu kalau orang Pati bahasanya ekor. Guyumu ora enak banget yo ngece yakin. Latihan kori Bu, siapa tahu jenengan pulang dari pengajian jadi koriah internasional. Ngipi wa atakum min kulli ma sa'altum wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladzalumun kaffar. Shadaqallahul azim. Rodok nyeni sithik ngono lho Bu, so ndelojor kabeh. Ya Allah, Gusti Allah dawuhaken wonten Al-Qur'an, berapa banyak permintaan kawula panjenengan sing pun diijabah. Jaluk niki diparingi, jaluk neka diparingi. Pengen gamis anyar dituruti, pengen
kepingin omah apik ya dituruti nggih napa mboten. Saking katahe niki lho nggih, saking banyaknya nikmat yang diberikan Allah kepada kita, saking banyaknya doa-doa kita yang diijabah. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tusuha, kula jenengan mboten saged ngitung mergo banget katahe. Lah kenging napa innal insana ladzalumun kafar, kok tesih kata piyanton sing boten pinter syukur ngono ya mesti ana sing jawabi ala bualib lancene sampeyan duwite mberahe mulane mani muni ngono. Nek sampeyan muni ngono aci tumpakane roda papat. Lah nek jenengan mriki wau numpak roda pinten? Melampah. Ya Allah, gratis berarti nggih. Ini ndak perlu beli bensin. Nggih napa mboten? Lah kira-kira cara jenengan nek dikongkon milih luweh sekeca ngagem sukune piyambak mlampah napa kepenak tumpak mobil? Hah? Penak pundi? Penak numpak mobil napa penak motoran napa penak mlampah mawon? Jawabe kok angele ngono. Hah? Penak napa? Mlampah. Sing muni penak mlampah berarti wong sing syukur. Allahumma. Sing wonge muni penak numpak mobil berarti iso diajak sugih. Jenengan pengen sugih napa mboten? Pengen apa mboten? Mugi-mugi sedaya sing rawuh niki sugih bondo, sugih ati, sugih donya. Amin Allahumma amin ya robbal. Uripku ya hono ya hene ya kaya ngono. Gelang mas ora duwe, kalung ya ora duwe. Barang ditukokno gelang ya tibake gelang karet. Iku wae gara-gara aku ora masak ngono bojoku lunga nang warung tuku segotom. Segotom cara mriki napa bahasane? Sego apa? Sego bungkusan. Iku wae gara-gara bojoku tuku sego bungkusan bualip, mulane aku duwe gelang karet. Lah aku ya hono ya hene nikah bualip, omah ya ajeg ngono wae. Piye carane aku iso syukur sedangkan tanggoku bualip sing jenenge Yuton gelange 7. Yusri gelange 8, Yujah tumpakane mobil bualip. Lah aku ki yo duwe mobil tapi mobil-mobilane anakku kok. Pripun carane kula saged syukur? Maka kalau jenengan kedah emot-emot dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi indahu qutu yaumi faka'annama haizat lahud dunya. Niki cara disyairke kados ngeten, uripe ayem rumangsa. Ayo jenengan sing banter ngono lho Bu leng jawab nggih. Niki soale saingan kalih banyu udan nggih. Ah, cobi niki sing bayaran mender yen, sing boten bayaran ayo nyaut. Kira-kira suarane apik sing bayaran napa sing boten bayaran? Mengko kok suarane sing boten bayaran kok apik, nyuwun tulung barange jenengan kukuti mawon. Mau disangoni dereng niki wau. Ayo wis enteni sik nek ngono yuk. Ayo. Uripe ayem rumangsa aman, awake sehat ora penyakitan, saben dinane ana sing dipangan najan rupane gurtela godhogan najan rupane gurtela godhogan. Stop dulu, nyuwun tolong operator, karena saya melihat ibu-ibu yang di depan sound system niki rodok duk ngoten nggih. Jenengan jantungnya kaget napa pripun?
Nyuwun tulung deke niku cobi dikirangi. Mbah pripun carane sing dikurangi napa ngoten niku? Napa nek mboten ngeten mawon? Gendange cobi gendange mboten usah kula nyuwun niki mawon. Nah, kibate cobi. Ya Rasulullah. Aman. Salamun alaik ya Rafi'asya الجود والكرم يا أهل الجود والكرم tambahi sulit uripe ayem pun pokok uripe kaula panjenengan setunggal diparingi urip ingkang aman. Pertanyaan kula niki wau desane desa apa? Weru. Teng Weru aman napa mboten? Aman. Jenengan urip teng mriki pun pinten taun? Sampun dangu nggih. Yahono yahene urip teng Weru aman napa mboten? Aman. Nyaman napa mboten? Nyaman. Badhe salat jamaah wonten sing ngebom napa mboten? Mboten. Ada yang ngelarang apa tidak? Tidak ada. Bayangkan mawon saudara kaula panjenengan teng Palestina, Bu. Jangankan pengajian kali selonjoran, nembe sakit mawon teng griya sakit niku tidak mendapatkan keamanan, tidak merasakan kenyamanan mergo dibom. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Halo. Ayo nek kula halo jenengan hai. Halo. Hai. Kula dibantu nggih, soalnya niki suarane kalah kalih udan. Mula kula nyuwun tulung panjenengan nek kula halo sedaya. Hai, nek kula hai. Coba halo. Hai. Sedaya tasih urip. Tasih semangat. Tasih ambekan. Tasih gadah utang. Alhamdulillah. Bon pokok pertama awak dhewe uripe diparingi aman. Teng Weru niki paling aman-amane. Leres napa mboten? Napa meneh kula tingali mriki nggih saben sedaya. Niki tanduran napa? Tanduran napa niku? Pari, pari teng Weru dipangan tikus napa mboten? Blas. Mboten. Mboten enten tikus sama sekali. Lho ya Allah pol nyamane berarti Bu teng Pati daerah kula pari niku telas dipangan tikus. Mulun jenengan kudu syukur urip teng Weru parine mboten dikrokoti tikus. Alhamdulillah. Sing nomor kalih mu'afan fi jasadi. Sing penting kula jenengan iki diparingi sehat kalih Gusti Allah. Sehatnya sehat wal afiyah, kagem ngibadah, kagem ngaji, kagem sholawatan. Niki nikmat yang sangat luar biasa. Ala Bu Alif, aku lagi watuk, aku lagi pilek. Podo kula nggih sami nembe batuk, nembe pilek, nembe serak lumrah jenenge menungso. Nek kula jenengan mboten lara niku malah perlu ditanyakan. Jangan-jangan keturunane Firaun. Lho kenging napa kados ngoten Bu Alif? Mergo Firaun niku Ibu, Raja Fir'aun itu tidak pernah merasakan sakit sama sekali. Pilek, watuk, ngelu niku mboten nate Fir'aun. Dados Fir'aun niku mboten nate tumbas bodrek, mboten nate tumbas paramek, ultraflu ngoten niku mboten nate. Lah nek jenengan tumbas bodrek ngoten niku nate napa mboten? Nate mboten. Wong kene tau lara napa mboten? Pernah sakit apa enggak? Sirahe pernah ngeluh napa mboten? Ngeluh nek cara tiyang mriki napa? Mumet. Mumet. Jenengan nek mumet wekdal napa? Waya gak duwe duit?
wayah tagihan napa wayah napa bendina mumet. Awak dhewe niki mumet niku pun biasa, pun sering watuk pilek nggih napa mboten. Firaun niku mboten nate. Mulane kula jenengan sing diparingi lara sekedhik niki mboten masalah, kedah disyukuri supaya tidak ada kesempatan untuk kita memiliki sifat sombong kados Firaun. Lah niku salah satu yang menjadikan Firaun sombong. Mergo Firaun mboten nate lara, tidak pernah sakit. Diparingi lara sekedhik kados kula flu, batuk niki pun biasa, disyukuri mawon. Syukur malih kula dinten niki lagi watuk pilek kok dugi mriki diparingi larutan, diparingi banyu putih, diparingi iki kopi apa teh iki mau. Nek biasane tombo serak watuk niku wedang napa nggih? Wedang napa? Jahe. Jenengan sing jawab lho nggih, kula mboten nyuwun mboten. Takok tok. Nek nang pati panci biasane wong watuk suarane serak niku tambane wedang jahe. Duga nek teng mriki. Sami nggih, padha. Takok tok mboten njaluk mboten, kula mboten nyuwun. Tapi nek diwenehi ya alhamdulillah. Ya Allah, shollu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah tambah terang. Nomor 3, indahu kutu yaumi, ada yang dimakan. Insya Allah sak melarat kula jenengan tesih wonten sing dipangan. Leres napa mboten? Nek wong pati niku Bu, sak ora duwe-duwene dhuwit, tesih wonten kembang turi cementel long dhuwur wit. Kembang turi cara mriki sih napa? Wonten, teng mriki wonten? Ndak ada. Ya Allah. Lho kembang turi teng mriki niku mboten wonten? Wonten. Pundi-pundi? Wono. Tasih wonten kembang turi, tasih wonten bayem sing saged dirambani. Bahkan tiang pati niku pring mawon dipangan. Pinter banget yakin. Napa? Bung, arep dioseng nggih eco, arep disayur kunci nggih eco. Leres. Kok mentok-mentok blas, mboten wonten sing saged dipendet. Delalah nepaki dinten niki wonten pengajian. Jenengan kok berangkat mengcinggi angsal berkat. Leres. Ki enake urip teng dusun. Mula 3 niki kok kula jenengan sampun gadahi. Fakaan nama halizat lahu dunya. Dawuhipun Kanjeng Nabi, mula koyok-koyok isi donya niki pun dimbrekno sampun diparingno teng kawula panjenengan. Mula mboten wonten alasan kagem kula jenengan mboten syukur. Kudune syukure sing gedhe alhamdulillah. Awake sehat. Ayo disauri to yuk. Iki mpun napa lanjut? Lanjut napa mpun? Nek lanjut ayo sauti. Awake sehat, ibadahe kuat ya alhamdulillah, bisa sholat, bojone minggat. Kok alhamdulillah bojone minggat, wacakno Fatihah ngono lho yu. Alhamdulillah golek maneh. Halo pasangan suami istri itu hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Pasangan itu bagaikan pakaian. Pakaian niku nek cara wong pati niki bahasane klambi, nek cara mriki napa? Sami. Klambi niki manfaate kagem nutup napa? Aurat. Kersane aurate kula jenengan mboten ketinggal. Kersane wonten cacate teng awak kula jenengan mboten ketinggal nggih napa mboten? Saya yakin sing rawuh teng mriki mesti ana sing duwe panung. Sing guyu berarti duwe kuwi. Tapi nyatane dinten niki ketinggal ayu-ayu, panune mboten ketinggal mergo ditutupi klambi. Leres
saking sing rawuh niki lho ya Allah raine ketok wayu-wayu, ketok glowing-glowing putih-putih sing gulune iteng ya ana. Tapi ternyata mboten ketinggal mergo ketutupan jilbab. Leres niki berarti pakaian tujuannya untuk menutupi aurat, menutupi cacat yang ada dalam diri kita. Sing duwe andeng-andeng, sing bisulan, sing panunan, sing korengan, sedaya niki mboten ketinggal gari api etak. Leres ta nggih? Bu Alif niki jenengan tingali ketok apik napa elik? Terima kasih. Ketok ayu napa elik? Iya mergo ditutupi. Rambutnya ditutup, awake ditutup, raine ya di mergo ditutupi. Mulane ketok api edok. Yang namanya pasangan suami istri kados mekaten Bu. Mula wong wedok kok duwe bojo, bojone rodok nakal, mboten usah diceritakno teng tiyang sanes. Eleke wong lanang itu adalah privasi untuk kita. Tapi nyatane Pak, wong wedok blonjo tuku pindang ngono dadine sejam. Gara-gara apa? Ngelek-ngelek bojone dhewe. Tak omong yu ya Allah, bojoku ki lho yu kon dandan kenteng ora iso. Ngeniki wayah udan omah ya troco kabeh, ora omah ngarep omah guri padha bocor kabeh, bojoku ora iso dandan. Ngono ki sing siji nyauti, ora bojomu tok, bojoku ya padha. Ya ana ya hene lho, 20 tahun aku nikah, bojoku blas ora tau munggah kenteng. Lah ngene iki sing dandani sapa ya ngakon wong metu dhuwit 100.000. Durung rokoke maneh, sapa muni dandan dhewe mau. Lha sing setunggal ge nyauti, ala ora bojomu tok, bojoku ya padha wae. Jangankan dandan omah, dikongkon golek dhuwit wae wegah. Tangi subuh ki lho jam 7. Aku iki dadi wong wedok iku lho ngrasakno bojoku iso gemes dhewe. Nek ana bakul arep tak ijolno. Akhirnya adu nasib, saling menceritakan kekurangan suami. Mula kok wonten pasangan sing kados mekaten, cara ibarat pakaiane pun boten wutuh, pakaiane bolong-bolong, pakaiane rusak. Lah nek pakaian rusak kira-kira saged diagem malih napa mboten? Mboten. Lah menawi klambine jenengan rusak, jenengan milih dijahitke napa jenengan buak mawon? Jenengan milih dijahitke napa diganti mawon? Tumbas lintune malih napa dijahit malih? Nek tumbas malih berarti jenengan milih pegakan, golek liyane. Tapi nek mulane nek ana bojone minggat, bojo minggat iku ibarat klambi-klambi sing wis rusak, klambi sing bolong, mboten kudu dibuak, tasih saged diagem dengan cara dijahit. Niku nek cara ibarate baju, nek cara dalam rumah tangga bojone minggat kirimi wacan Al-Fatihah. Karena Al-Fatihah ini adalah sebagai penghubung. Cara ibarat HP. Jenengan gadah HP napa mboten? HP niki nek wonten sinyale saged dinggo nelpon napa mboten? Saged. Nek mboten wonten sinyale saged dinggo nelpon napa mboten? Ndak bisa. Mula sinyal niki ibaratnya adalah Al-Fatihah. Sinten kok purun ngirim surat Al-Fatihah terhadap suami dan anaknya, pasti akan ada penghubung. Nek wonten penghubunge arepa garwane lunga adoh. Wong wedok mriki nate kirim Fatihah nang bojone napa mboten? Jenengan nek ngirim Fatihah teng garwane niku ngentosi garwane sedo napa garwane tasih urip mun dikirimi Fatihah? Jujur. Halo. Nate kirim Fatihah teng garwane napa mboten? Nek mboten nate, ayo mulai mangkin bakda salat raketang sepisan dikirimi Fatihah. Ya Allah, mugi-mugi bojone kula solikin bin solikun, jenengan jaga saking godane para rondo-rondo.
Al-Fatihah. Ngoten, aja kok ngenteni bojone mati lagi dikirimi donga pengumuman. Lah saniki sing jaler, Pak, jenengan nate ngirimi Fatihah teng garwane napa mboten? Ala belas. Ya Allah, halo. Halo, ngoten nggih, nek bojone minggat kirimi Fatihah, sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah, sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah, tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badi ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki jam 12 langkung gangsal 12 menit. Lanjut nopo sampun? Lanjut dugi jam pinten? Jam kalih. Kula nek dugi jam kalih niku kirang dangu, Bu. Misal tekan jam 4 sore ngono piye? Jenengan teng mriki dugi jam sekawan sonten kula tak mantuk. Kanten badhe niki badhe nimbal wonten Batang. Ngertos Batang jenengan? Pundi? Mriko. Sampun nate dugi mriko napa dereng? Lho wong kene iki jalan-jalane teng pundi ta? Teng sawah. Ya Allah, alhamdulillah. Niku wau 3 niku sampun diparingno teng kula jenengan, diemot-emot setunggal uripe diparingi aman, nomor kalih diparingi kesehatan, nomor 3 tasih wonten sing dipangan. Mula kaya-kaya isonya niki pun diparingno sedaya teng kawula panjenengan, kedah syukur alhamdulillah. Bahkan kalau panjenengan tidak hanya mendapatkan 3 nikmat ini dok, tapi ada nikmat yang lebih besar kalau jenengan diparingi nikmat iman Islam. Nyatane panjenengan dinten niki masya Allah sami karoyo-royo ninggalaken griya rawuh wonten majelis punika dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duite didalno, panggunge dito, ayo disauri, panggunge dito, sound system dhisik, penceramah ditekak, saka kebo kencana alhamdulillah tur ora njaluki apa? Percaya sapa muni mboten mang? Nggih. Ini suratnya panjang sekali nih. Ya. Surat cinta untuk panjenengan semuanya. Nanti saya kasih tahu surat cintanya, kersane jenengan penasaran. Pokoknya wapi niki suratnya Bu. Bahasanya yo wapi pokoknya. Poin jenengan gateng mriki mengkan jenengan pirengke surat cintane ngoten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kaula panjenengan dinten niki sami keroyo-royo ini membuktikan bahwa kaula panjenengan gadahi iman. Nek mboten gadahi iman, orang ngarah purun rawuh mriki napa malih kon nderek iuran. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Niki nek mboten gadahi iman, diajak ngawontenaken acara ngeten niki, mesti yo ana wae jawabane. Alah, duit maneh. Iuran
maneh. Nggih napa mboten? Ngono ki lek pengen nganen acara mbok sing cilik-cilik bae lah. Ora usah dadak nekakno bualip, ora usah dadak nekakno napa niki wau? Mai Devi. Wong bualip kono kene ya mesti ya nyangoni, ora ketang bensin ya mesti ya bayari. Mai Devi ya semene personile ya mesti ya nyangoni, ya iso ana shootinge, ana sound sisteme. Ngene iki jane ora usah ana ngene barang niki. Nek tiyang pangapunten diajak kesaenan mboten purun. Panjenengan yang ikut derek menyengkuyung acara pada hari ini berarti tandane tasih wonten iman. Alhamdulillah. Karena ini berkaitan dengan Isra Mi'raj. Mau sampun disinggung kalian panjenenganipun Gus Labib. Leres nggih? Bahwa Isra Mi'raj itu adalah perjalanan malam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Haram niku teng Mekah, Masjidil Aqsa teng Palestina. Menawi wau Gus Labib dawuh jarak tempuhnya kurang lebih berapa tadi? 500 km, ada yang menyatakan 1500 km. Bayangke niku jauh sekali. Nek 1500 lho nggih. Kulo padi niku, padi sampai sini sekitar kurang lebih 250 km. Niku mawon nek mboten macet sekitar 5-6 jam. Niku 250 km. Dereng wonten setengah 1500 km. Lah niki 1500 km dereng munggah teng Sidratul Muntaha kok iso dilampahi hanya dalam waktu 1 malam. Cara ibaratnya ngeten lah. Jenengan tanggane cerita. Yu, jenengan nek nimbali tanggane napa? Iyu, Mbak, Lek. Hah? Lek. Nek padha wedok padha wedok ngundangi napa? Hah? Besti. Alah kemenyet teman besti. Aku iki ndek bengi besti. Bareng nglakoni perjalanan malam jarak tempuhe 1500 km. Mari ngono rono malih balik maneh 1500 km. Iki iso tak lakoni sak wengi tok. Percaya napa mboten? Percaya napa mboten? Nek wonten tanggane jenengan cerita. Lah mau lengmu mlaku, lengmu rono numpak apa yu? Mlaku. Percaya napa mboten? Lah ibarate kados ngoten. Zaman semonten Kanjeng Nabi Muhammad niku cerita kalih masyarakat bahwa beliau bakdo nglampahi perjalanan dalu jarak tempuhnya 1500 km minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa minggah dumugi langit sapitu minggah malih dumugi Sidratul Muntaha. Cara dinalar jenengan jawab mboten usah mikir sak metu-metune jawabane jenengan mboten usah wedi. Cara dinalar masuk akal napa mboten? Ulangi sing banter. Masuk akal napa mboten? Mriki jawabane mboten. Sebelah mriki cara dinalar masuk akal napa mboten? Sebelah mriku masuk akal napa mboten? Muni mboten kabeh berarti sing rawuh balane Abu Jahal. Soale Abu Jahal niku mboten percaya. Walah ngapusi sampean Muhammad. Ora ono kok wong iso nglakoni perjalanan semono dawane gur sewengi tok. Iku jawabane Abu Jahal. Akhirnya niki Kanjeng Nabi Muhammad disuruh membuktikan. Mergo niku kata sing mboten percaya, Bu. Mergo mboten percaya akhirnya padha murtad keluar dari agama Islam.
mergo kata sing do murtad. Lajeng niku Nabi Muhammad ditangleti kon membuktikan ngene, Muhammad nek ancen sampean niki mang bareng lakoni perjalanan saka Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Nang Masjidil Aqsa kuwi masjide kaya piye bentuke, lawange kaya piye, jendelane jumlahe pira, nang kono ana wong bakulan apa ora, ana sing gawa unta apa ora, untane pira, niki ditangleti sedaya. Dan ternyata Kanjeng Nabi Muhammad saged jawab, lawange bentuke ngene, jendelane jumlahe semene, sing dodolan wonge semene, ana beberapa rombongan sing mara rono ngagem unta, wonten sing untane ucul, lah unta iki bakale balik maneh nang dina iki tanggal iki diteni. Ternyata jawabane Kanjeng Nabi Muhammad betul niku. Wah iki nek ora tau rono tenan ya ora mungkin. Ngerti nggih apa mboten? Cara jenengan ngeten lah. Nek jenengan hanya melihat saya sekejapan tok, iku mah jenenge sapa? Ayo jawab. Iku mah jenenge sapa? Bu Alif. Wonge kaya piye? Lemu, astagfirullahaladzim, lemuni lemu. Lemu. Wonge gedhi apa cilik? Gedhi. Sapa muni cempluk mau? Terima kasih Bu. Niki hanya sepintas tok. Tapi nek jenengan pun nate dugi daleme kula. Oh Bu Alif iku wonge kaya ngene, kaya ngene, kaya ngene. Bojone siji, anake siji, anake wedok umure 10 sasi. Omahe cete rupane oren, ngono omahe madhep ngalor, gurine lapangan poli. Bapake mudin, ibune guru TK. Lengkap. Niki mergo nate kepanggih langsung teng daleme kula. Nggih napa mboten? Lah niki bentene. Berarti menawi Kanjeng Nabi Muhammad saged jawabi sedaya, lengkap leng jawabi. Akhirnya dari situ sing waune padha murtad keluar Islam, wonten sing sebagian balik teng Islam malih. Wah nek ngono aku percaya, soale panci Kanjeng Nabi Muhammad bisa membuktikan ucapannya. Sing tasih ngotot muni ora masuk akal kuwi Abu Jahal. Mula jenengan pun kula ceritani, sakniki tak takoni maneh. Masuk akal napa mboten? Ayo, nek masuk muni masuk. Masuk akal napa mboten? Masuk akal napa mboten? Alhamdulillah, berarti kula jenengan tasih gadah iman marang Gusti Allah. Akhirnya niku tiyang sing murtad kembali lagi kepada Islam. Wes kula percaya jeneng Nabi, kula nderek jenengan. Niki sing mboten percaya Abu Jahal dan beberapa pengikutnya. Yang paling percaya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Wes pokok sedaya niki nek sing menjalankan Gusti Allah, kun fayakun, jadilah pasti akan terjadi. Gini apa mboten? Kados wau lho Bu, kula cerita teng awal. Jenengan sing pengen haji, pengen umroh, nek Gusti Allah pun muni kun fayakun. Ala Nabi Muhammad. Begitu luar biasa pengorbanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menerima wahyu sholat. Niku pengorbanannya luar biasa, bentuk imane Nabi Muhammad. Mula ayo kula jenengan dinten niki nderek iman, nderek berkorban. Wong boten kados, boten saged kados Nabi Muhammad. Mula ayo kita dukung acara peringatan Isra Mi'raj kados ngeten niki, kersane langgeng bukan hanya tahun ini tapi tahun-tahun ngajeng saged istiqomah. Allahumma kersane saged istiqomah, acara seperti ini bisa terus berjalan, maka butuh dana. Butuh napa? Butuh napa? Danane rupa napa? Rupi napa? Arto. Jenengan mriki wau beto arto napa mboten? Beto. Kathah napa sekedhik?
Mbon pokoke sak pantese. Nek ketoke duwe gelang ya pantese ngewenehi sing luwih akeh. Nek ketoke ora duwe gelang, ali-ali ya mboten gadah duit ya sak wontene. Nggih monggo jenengan paringi pinten sing penting pantes. Saniki napa kapan? Nggih, saniki monggo bisa dimulai dari saya dulu biar tidak diarani jarkoni. Jarkoni itu iso ngajar ora bisa ngelakoni. Iki wong sing paling bahaya. Mulane ayo mriki kula riyin. Nah, sini. Jenengan persiapan dulu. Ayo. Mungkin tak ceritani badhe niki, Bu. Pundi-pundi? Ayo pundi? Pundi niki wadahe pundi? Sekedap. Oke, nggih. Ha nika kula mriyin monggo mriki. Jenengan ya persiapan Mbak betorto napa mboten? Mungkin kali diiringi sholawatan ngoten nggih. Nggih, terus suwun monggo niki suwuni. Ayo. Najano dereng gajian ya ayo padha ngisi. Ora ketang 1000 rupiah, 2000 rupiah, tapi iso tuku hidup masuk ya ora iso ngisi ngono kan ya lucu ngono lho. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Matur suwun ingkang sampun derek jariyah insyaallah dados ganjaran kaula panjenengan sedaya Allahumma. Ketika Nabiullah Muhammad Isra Mi'raj niku diperlihatkan oleh sekelompok orang. Nek wau panjenengan pun diceritani kalih Gus Labib. Ana panggonan niku wangi banget. Jebul-jebul niku wau panggonane sinten? Lali. Ibu Masito. Ibu Masito niku sinten, Bu? Ora roh. Dereng nate kenalan nggih. Ibu Masito niku ingkang dados tukang sisire larene Firaun. Tukang niki lho. Sisir nek cara jenengan napa to? Tukang jungkasi. Nah, tukang jungkasi, tukang gendeli. Gendel niku napa? Apa sih? Apa? Nguncir. Nah itu Ibu Masito. Lah ternyata di perjalanan Nabi Muhammad Isra Mi'raj bukan hanya diperlihatkan satu itu tok, diperlihatkan juga, Bu, wonten tiyang niku panen. Cara niki pari niku panen. Nembe mawon panen nek cara mriki ngagem napa nggih? Ngagem dos napa ngagem pleser napa ngagem napa nek teng mriki? Aret. Diariti piyambak ngoten. Ya Allah, mboten kapalen tangane. Sing ngariti ibu napa bapak? Masya Allah, berarti jenengan nggih saged ngarit ngoten niku. Luar biasa. Tepuk tangan untuk panjenengan semuanya. Jarang ana wong wedok kok pinter ngarit nggih. Berarti jenengan ngaji ya pinter, sholawatan ya pinter, ngarit ya pinter, nyekel ulek-ulek ya pinter, nyekel mik pinter napa mboten? Onten tiyang niku panen nek cara jenengan nembe dirit niku kok panen maneh. Lho pari nembe dirit kok niki merapu malih, panen malih. Nembe dirit merapu malih, panen malih. Merapu nek cara jenengan napa? Merapu. Tukul. Merapu bakto niku ndiluk mungkin nek pun wekdale dipotong dirit nggih mboten? Dipotong dirit mpun merapu malih, ndiluk malih, dirit malih. Niki Kanjeng Nabi tangleteng malaikat Jibril. Kula kok gumun malaikat Jibril. Kok wonten modelan menungso sing kados ngoten niku kira-kira menungso sing kepripun teng donyane? Kuwi ngono Nabi Muhammad, umate sampean sing nalikane nang donya lomo diajak iuran purun, diajak jarian purun, diken
kenderek nyumbang ngeten iki. Lah kuwi bakale teng akhirat digambarkan seperti itu. Tapi sewali Bu, tiyang niku ya Allah, naudzubillah min dzalik. Koyok kewan disebar. Kewan disebar niki pangapunten tidak memakai pakaian. Aurate niki gur ditutup kalih sehelai kain sedidik tok. Berarti cara panas ya kepanasen, cara udan ya kudanan. Niku sinten malaikat Jibril? Kok ana wong sing panen terus, tapi kok ya ana wong kaya ngono bentukane. Iku ngono Nabi Muhammad, umate sampeyan nek ana gluduk maca selawat mboten usah ya Allah. Niku ngono Muhammad, umate sampeyan sing nalikane nang donya ora gelem bayar zakat. Jangankan bayar zakat Muhammad, iku ngono umate sampean dikon melu iuran pengajian ora tahu gelem, mboten nate purun, diajak nguri-nguri masjid mushola mboten nate purun, dikenderek mangkat ngaji mawon wegah, kon urun tenaga mawon mboten purun. Jangankan urunan bondo, jangankan medalno duit zakat, derek pengajian mawon boten mangkat. Lah niku ngesuk gambarane teng akhirat koyok kewan-kewan sing disebar tanpa pakaian, aurate gur ditutupi kalih sehelai kain tok. Medeni wong, medeni napa mboten? Medeni napa mboten? Jenengan milih kelompok sing pundi? Kelompok sing panen napa kelompok kewan? Sing panen napa sing kewan? Panen. Menawi jenengan milih kelompok sing panen, ayo dadi wong nek diajak semangat iuran, diajak semangat ngurip-ngurip agamane Gusti Allah padha purun. Ngoten nggih? Insyaallah gambarane kados makaten. Allahumma amin ya robbal. Lan mugi-mugi kanthi acara pengaosan kados ngeten niki nambah keimanan kaula panjenengan sedaya, ibadah salate tambah sregep. Keranten oleh-oleh Kanjeng Nabi Muhammad dari Isra Mi'raj inggih menika perintah salat. Jenengan sing rawuh ten mriki salat napa mboten? Salat 5 waktu enten sing bolong napa mboten? Alhamdulillah tepat waktu napa dilur-lur wektune? Tepat waktu apa ngende-ngende waktu? Hah? Ngende-ngende, sing penting mboten ngantos telas wektale nggih, kalih belajar. Halo. Kula jenengan salat Gusti Allah mboten gadah keuntungan napa-napa. Kula jenengan mboten salat Gusti Allah nggih mboten rugi napa-napa. Sing diuntungke, sing rugi niku awake dhewe. Keuntungane tiang sing salat, wong niku nek purun salat, mula salat niki bakal ngancani teng alam kubur. Mula ngesuk awak dhewe niki mun nek didokok nang alam barzakh, sedaya sing ngatur kula jenengan teng alam barzakh kok kundur, mula wonten geni sekawan sing bakal mara teng alam kubur kula jenengan. Geni setunggal teko bakar kuburane awak dhewe. Lah geni niki bakal iso padam. Padam nek cara mriki napa? Padam itu apa sih? Api padam itu apa? Nah, genine saged mati mergo disemprot kalih banyu. Lah banyune niki napa? Rupa amal ibadah salat. Mula salat niku banget pentinge saged nyelametno kula jenengan saking siksane kubur. Niku nomor setunggal. Nomor kalih manfaate salat. Sinten sing wudu? Napa Bu? Wudu kados napa perintahipun Gusti Allah, berarti wudune kudune sempurna. Wudu sing sempurna niku sing pripun? Idza kuntum ila shalah fausilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Nek arep wudu berarti rukune wonten. Jawabi rukune wudu wonten 6. Nomor setunggal
niat. Nomor kali membasuh muka. Nomor 3 membasuh kedua sampai apa ini? Sikut. Sing nomor sekawan mengusap sebagian kepala. Yang nomor 5 membasuh kedua kaki dumugi mata kaki. Yang nomor 6 tertib urut. Lho bualib, telinga berarti tidak masuk rukun wudhu? Boten. Kumur-kumur boten, itu sunnah wudhu. Nek dilampahi angsal ganjaran, menawi boten dilampahi wudhune tetep sah. Mula kadang tiang nek wekdale Ramadan, wekdale puasa niku nek awan ketika wudhu boten sami kumur-kumur, karena khawatir ketika kumur ada air yang masuk. Iku wudhune sah, karena kumur-kumur tidak termasuk rukunnya wudhu. Tapi nek dilampahi berarti angsal ganjaran mergo sunahe wudhu. Niki wudune jenengan pun leres sesuai ajaran agama Islam, sesuai perintah Allah. Badhe ngoten wudune jenengan diagem salat. Mula dosane awak dhewe setiap rakaat dilebur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane kudu syukur dadi wong Islam, Bu. Ana peraturan salat sehari 5 kali, ngalah-ngalahi wong ngombe obat. Mergo awak dhewe esuk tangi turu bar nglakoni dosa. Mergo weruh bojone ra tangi-tangi ngono ya disentak. Pak, awan turu nyambut gawe ora gelem, ngoroke bantere ra karuan. Lah nyentak wong lanang dosa napa mboten? Dosa napa mboten? Dosa. Lah nek aku pegel ati piye Bu Alif? Ya nek nangekno wong lanang ki sing apik. Papa, bangun Papa. Sekarang sudah jam 7 siang Papa. Ayo Papa kita mula tetep nek bareng rasane wong kudu njaluk sepura. Sing bareng rasane kuwi mang tangga kono sing anyari PCX. Mulane kudu mara nang omahe wonge. Ya ora ketan nggawa gula 2 kilo. Ngapura ya yu bar tak rasani. Wonten tiyang mriki kados ngoten niku. Blas. Ya njaluk sepurane ya sesuk balik ngenteni riyaya ngoten. Ya mentala meninggal. Ya Allah, halo niki manfaatnya sholat betul usah kata-kata kula paringi kalih mawon setunggal dimut-imut tiang nek sholat mergo sholat niku ibadah pertama yang akan dihisab. Nek sholate apik insya Allah amal ibadah lintone derek sae. Nek amal ibadah sae gampil anggene pun merbet surgane Gusti Allah. Nomor kalih niku wau sholat saged nglebur dosa menawi anggene wudune kula jenengan leres. Soale awak dhewe salat ya wonten syarate Bapak Ibu, mboten gur Allahu Akbar rukuk sami Allah liman hamidah, Allahu Akbar sujud, mboten. Kudu suci saka hadas lan najis. Mula nek bakdo pipis, bakdo buang air besar, bakdo kentut arep entute munine meneh sing lenggah-lenggah kursi ngono kuwi kena angin ngono ki lah ya Allah ngono ki tetep niku batalno wudu. Nek badhe salat ya kudune wudu karena syaratnya harus suci dari hadas dan najis. Wudune kudune sing leres. Mula pengumuman nggih nek wudu niki bajune kedah diangkat dumugi dhuwure sikut kersane sempurna. Nek wudune sempurna salate sempurna. Cara pakai mukenanya betul niki kedah ditutup aurate sesuai dengan syariat agama Islam. Urusan ditampa mboten urusane Gusti Allah. Sing penting kula jenengan sampun melakukan peraturan-peraturan yang ada, insya Allah setiap ruku kita niki saged nglebur dosa kula jenengan. Amin ya robbal iki manfaate. Lah rugine wong sing ninggal salat napa Bu Ali? Diceritakan ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj jeung Nabi niku ningali Bu, wonten sekelompok orang niku sirahe ditutuki cara mriki napa? Kepruki. Ditutuk pecah. Balik malih. Pecah. Balik malih. Pecah.
Niki bingung heran jeung Nabi Muhammad, ya Allah malaikat Jibril kok ana wong modelane kaya ngono niku sinten malaikat Jibril? Muhammad kuwi ngono umatmu sing nalikane nang donya seneng ninggalno salat, ora gelem nglakoni salat. Niki gambarane kados ngoten niku. Naudzubillahi min dzalik. Pramila oleh-oleh dari pengajian pada hari ini, ayo sing padha temen jaga salate semampune sebisane. Nek saged nggih kedah ngilmuni salat niku wonten ilmune, kersane salate langkung sae saged dadosaken ganjaran kathah. Amin Allahumma. Insya Allah nek tiang sepuh sholat, anak turune nggih nderek sholat. Nek wong tua mboten sholat, pun mesti anake mboten purun sholat. Ada cerita Bu, nyata ini. Seorang guru ini menanyakan kepada muridnya, anak-anak ini gambar apa? Lah niku gambare sejadah. Sajadah Bu Guru. Sajadah itu untuk apa anak-anak? Untuk sholat. Siapa di sini yang sholat? Semua anak-anak di kelas niku wau mengacungkan tangannya, kecuali ada 2 anak yang hanya terdiam. Kemudian guru itu menghampiri muridnya, "Loh Dek, kok mboten nderek ngacung? Adik nggak pernah sholat di rumah?" "Mboten." "Kenapa nggak pernah sholat?" "Ibu mboten nate sembayang." "Lho ibuke mboten nate sholat?" "Mboten." "Lagiane ibuke mboten sholat, adik nangis." "Lho kenapa adik nangis?" "Nggih wong adik isih cilik, dijak tiyang mboten purun, ibu mboten nate sholat." "Lah bapak nggih sami mboten nate sholat." Karena anak ini tidak pernah melihat orang tuanya sholat, sing dicontoh niku mboten nate nglampahi sholat. Akhirnya nopo? Sing ditingali anake. Bukan hanya 1 kali tok cerita seperti itu Bu, wonten malih wekdal Jumatan niku ana bocah larene ngoten niku, isih cilik lah, kelas berapa, MI SD semontenan, ditangleti kali tanggane. "Lho Le, waya Jumatan kok malah keluyuran, sampean gak nang masjid gak?" "Lah ngopo kok ora Jumatan?" "Lah bapak ora tau Jumatan kok." "Lho ki berarti ora tau sholat?" "Ora, wong pak aku ora tau sholat, ibuku yo ora tau sholat." Lho niki dengan pedenya seorang anak menjawab seperti itu, karena memang tidak ada figur yang memberikan contoh yang baik. Lah niki sing bahaya. Pundi tiyang sepuh ninggalno anake nang alam donya, mantaroka waladahu jahilan, dalam keadaan bodoh. Bodoh sing dimaksud mriki Bu niku mboten lare sing mboten angsal juara. Larene jenengan sing ringkinge mburi niku mboten. Tapi jahilan sing dimaksud mriki niku anak sing ninggalno salat, anak sing mboten purun ngaji, anak sing mboten purun ndongakno wong tuwa. Napa walesane kagem wong tuwa? Kullu dzambin amalahu alaihi. Mula wong tuwa melu nanggung dosane anak. Mergo wong tuwa nalikane nang donya blas mboten nate nyontoni salat, mboten nate merintah salat. Akhire anak nuntut wong tuane ngesuk nang akhirat. Nang akhirat dituntut jenengan teng alam kubur ya mboten kepenak. Mergo setiap jenengan iki teng kubur padahal Bu, pun sedo niki. Tapi setiap anak niku mboten salat, jenengan nderek nanggung dosane. Lah nek gur sedina tok ngoten nggih, cuma 5 waktu yang ditinggalkan. Lah ndelalah kok umure larene jenengan dawa. Berapa banyak dosa yang kita tanggung. Leres napa mboten? Rekoso nang kuburan nangis tok. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, rekasane kaya ngene Gusti, Gusti. Nang donya urip rekoso, nang kubur kok tambah sengsara. Anak ora ono sing kirim donga salat dadi tinggalno, Quran ora diwaca. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Jebule kaya ngene rekasane nang alam kubur Gusti, ngerti ngono. Biyen anakku tak perintahno kon sembayang. Ya Allah, ya Allah. Rekoso nek mboten percaya jajal. Kersa. Halo, kersa. Jajal mati kersa napa mboten?
Mboten, ya wis tak dongakno muga-muga sing rawuh diparingi umur dawa. Tanggane mati kabeh jenengan urip teng mriki dhewean. Rekoso. Bu, maka jangan sampai kula jenengan teng donya pun rekoso, ngesuk nang akhirat tambah sengsara. Tapi semalike, pundi wonten tiyang sepuh cerewet banget marang anake, le salat. Le salat apa durung? Nduk, pun salat napa dereng? Purun cerewet ngoten niku. Razaqahullahu syafa'atahu. Mula panjenengan bakal diganjar Gusti Allah rupa syafaat lewat jalur anak. Alhamdulillah. Mugi-mugi lare kula jenengan dados lare ingkang pinter salat, pinter ngaji. Kula jenengan dados tiyang sepuh ingkang saged nyontoni Allahumma. Jebule kaya ngene rekasane nang alam kubur Gusti, ngerti ngono. Biyen anakku tak perintahno kon sembayang. Ya. Rekoso, nek mboten percaya jajal. Kersa. Halo, kersa. Jajal mati kersa napa mboten? Mboten, ya wis tak dongakno muga-muga sing rawuh diparingi umur dawa. Tanggane mati kabeh jenengan urip teng mriki dhewean. Rekoso. Bu, maka jangan sampai kula jenengan teng donya pun rekoso, ngesuk nang akhirat tambah sengsara. Tapi semalike, pundi wonten tiyang sepuh cerewet banget marang anake, le salat. Le salat apa durung? Nduk, pun salat napa dereng? Purun cerewet ngoten niku. Razaqahullahu syafa'atahu. Mula panjenengan bakal diganjar Gusti Allah rupa syafaat lewat jalur anak. Alhamdulillah. Mugi-mugi lare kula jenengan dados lare ingkang pinter salat, pinter ngaji. Kula jenengan dados tiyang sepuh ingkang saged nyontoni Allahumma amin ya robbal. Bocah cilik jejer se marek napa parek nek parek niku lenggah jejer ngeten iki. Nek marek niku ra karuan bentuke, niku marek yang bener parek. Ayo ulang. Bocah cilik parek nggih. Jejer parek sandangane rese tumindae bece. Bocah cilik jejer parek sandangane rese tumindae bece. Sandangane rese tumindae bece. Ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi barokah pengaosan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.